Sering bro kok kowe. Ora, nah caur tarane sawo tapi nang ana rene tanggane. Emang yang sering sangger geni ya Om. Iya. Bodol ta ora? Ora kandang yes melu nyong. Sangger geni ngendi? Geni yang mana? Ayo sih ya. Sungguh yang ngene nang. Tegal. Tegal kembangane simpan manjing Brebes wis lah. Simpan manjing Brebes. Lo karunan ya. Tuku warung mana-mana sidik maning yang lapangan sangger geni. Sampahan. Wah, arane keren-keren nemen ya. Sangger geni, pager besi ya. Rajek wesi, Terus kita doang Barang. pagar barang, Oh, arah apa bro? Kemplang. kemplang. Kemplang ta melune Brebes oh. Songgom, Brebes. Kowe tau tuh, melune Tegal. Enong. No, Arane kan blegede. gede. Bajak rosa, Tapi ada caur unik sih. Simangu. Blok. tempalong, tempalong, Nah, ya ora blok-blok kayak depan. blok gundul, blok lende. Depok ya. Depok sing apik Depok wis caur. Bekasi sih. Kalau sampah. Harus sampah. Wah, sampean tau ora tenan Bekasi kowe. Mana ya arep Depok. Semangu. Ki wong arep gawe kopi suwe nemen. Simangu. Serandungan ya bener banget tok sawah ketemu. Berarti ke sampean orang tokaton juga boleh mana terus mulut. Ora ketemu ya. Iya mon. Ada rakaton karo sinur mana. Enggak ada dengan laka men yang berbeda. Nya sakit sih asline. Paneng sih. Iki ya luwih milih nyunggul ada bareng galang. Galang ngasuk maning sih bisa sih, tempahan ora wurung. Mana tempat tambahannya mau berantem langsung mendingan. Oh, Iya jo anu ora kayak ane. Kenapa di tembakan Iya. ana kompet men. Oh, engko Jumat ki ya. Ya wis. Macul wis go pacul. Anak kompet ah, kompet disita. Lu kan sudah sama. Mone engko ngasuk maning, apa ya karo marem. Dewek. Sing duwe sawah sih medhek demen, teman pimen maning kowe lho. Wong Kok malah berentak kali Jus. guys suka paiso. wong anti kudak. Mana marane mari rumah ya. Baoten ngasuk kajipin, ya harus sido maning harus macul maning. Kajipin wonge telutok, ngerti sih kajipin ya mangkat lho. Pacule tinggal maning tek. Dipin 120 anu kayak enggak. Ya kena perintah. Lu kan harus melu siapa sih? Melu piye sana? Kohar, Melu kohar. melu kohar. Karo ni, kowe tas melu miki bangsane Bambang, wong Bolu. Ya no darat maling muji. Ngajar-ngajare kohar, kowe kucir. Nang wo. CS sih, kurung apa-apa wis iki ya ditempai. Ngasuk nang anak Om. Kohar ning kucir. Ya, mangkat apa beng ngasuk men wong ilang. Ngendi cer? TKP, miki lah kaparani. Memotong suwil. Pindah maning. Diperintah. TKP masuk. Diperintah wastur. Barang ya wis Kang, nyok kadang barang jok sawah ketemu karo Sunar karo Kang Noni lah. Nyok karo Kang Sunar. Karo Sunar iki. Sunar, kadang kayak apa? Ya ki lagi belet ah. Niru kayak gue. Belet wae. Di motor sing ngono wae. Ini. Weh, tosa. Nah, Matune sing ngono. Belet ya gue ya. Karena tugel. Santene. ora khawatir. Delatok paling karo ngopi be praga. Tuh kopi Jorok. Dah, ning jenenge kopi-kopine ora anjo kopi-kopine. Oke, pan muat ora raskak. Muat. Jo, engko seperti mana nih kopi. Kopi ke pira sih? Kayak krune telu, nyong 9.12. Kerja tok kali juragan ka. Ini sawah gue kok dhewe kaya Om. Mbak dhewe ki ya. Sawah men dhewe. Sih, sawah siapa? Sampai kai kok. Kahi. Kah ini siapa? Tarono. Tarono. Ini tas sebentar, terus kamu sampean muat tos apa om? Ini perasan kekalane telak turun kadin. Wong pelutan wong pelutan kae. Oh iya. Rasanya rung. Kasih nih si cuy mana ya? Kasih pan tinggal. Culah. Bebetisan. Iya bebetisan. Ndang surut tok. Kayak kabeh ngono kayak om. Engko pangan curut tok. Ijung pan gue balik ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Malah berase. Lu anu lonjoran. Dipe berasa lonjoran.
Ora pate jeneng kaya ora. Kan ijo karo kudu Ya piye? sawo mateng. Mau mateng. Apa iya nih boleh? Tidak sering dewek kan Bu. Tayo. Ora motor kayak ku ora percaya. Siap. Kira bahkan Aku rasanya ora sering dewekan, walaupun mah dewek langsung golek, dewekan. Ngono, langsung golek langka. Iki men. Dewekan. Tapi ora Bisa keter apa, sampean Mes? dewek, ora keter. Tapi paro ya, beneran war paro ae berenyo. Apa nih paro? Sunggulan. anu kira. War paro keseneng maksudnya narik kitok ngono bebet nang kabeh sini Bebet wis nang natani kabeh, tok. Jadi paketane paro. Paketane paro. Wis bau. Ini malah seneng ya. Iya seneng Ari ari. orang mau sekolah paham narik kitok. 400 natatok apa. Iya, Kira seneng. tangane omel. Indo. Mudik lho. Nang Rindo kok. Orang tuh ngelap sih. Tak limo. Par pengen nang jero Tak limo. jero promalang. Tak limo penggimo. Dulu. Aku karo aku iya ya. Iya. Mentalnya kuat antep lah lho. Limo penggimo. Ora wedi dijukut Kak. Yang mesti mangger. Ala kondang. Harta wekane seneng. Oh, ora wedi dijukut ala kondang. Wes sing tukang kompete, ngotaroan ya. Iya. Iya sar apa, nyaman seneng. Iya, mau mati Mesti dibebetno si Jin. Angal-angal apa kok dibebetno ngono men apa men bisane ngono nggak dinatani tok ora rapi. Ini nggak dinatani. Natani sing bangun langsir ngono ora. Iya seneng. Surung. Donong sumber ya. Nyong pada balik sama ora dewekan. Iya. Tahu ora jane sampah. Surung ya, Bu. Oh, Iya sih. Yo mau kelap. Nang Wipo ya. Nang Wipo. Dicatit di patu langsiran ngomong wis penting aja kan yang ngerti. Yo ngerti-ngerti tok pal-pal kabeh bang-bang. Lu bau nyaman 700 cerai. Yang ngejebir. Ngarep melu ah. Ngerti patu ora juga Wipo ora ngregen. Pangku kae ni. Oh, napun. Bangun penong mana langsung blik ngono. Iya bangun. Oke, Jin. Ini. Ini Jin. Aku lah dadi. Ora ke Sunang Jawa apa? Aning. Ya ana. Maneng. Kayak sejer kayak sing ijo kayak apa? Ora. Oh, kene diboboti jo kabeh bingung. Ora. Sampun. Manjute kan dipisah kok nang ana. Oh iya. Ya wis men mundur apa maju pinggir kok truk. Kasih coklat kayak melada. Coklat. Mundur ya kena mundur. Mundur Bang, maju Bang. Itu Bang. Kakak ini Bang. Terus. Kiri apa kanan gue? Terus. Mana Bang ini ngadu Bang? Kayak ngapain? Ini alo. Ora alo, Bu. Sikile kesel. Sikile kesel kok. Pirang ris, salene. Wis piro pitu ra nyong. Marem temen. Itu ping 100, 700 oh. Makale ris 9. Hah? Makale. Ya ora mangkat dendang. Tapi perak-perak. Paling-paling 10 kali 100. Sampai pitung ngerit dulu kali 100 sampai 700. Ana sing 50. Oh, itu kan tuh blok ora nih, Bu ya. Wis ngene om ora tau kowe. Saban itu ana tos simpan di dulu. Burung-burung. Harganya mau di piro? Iya. Ojo yang ora kaya gue tosannya gini. Ora tau melarat iki. Apa kene mikir Kira. Yo semen. ora? Wah. Sampean ana tosa kaya iki wis lawas monine iki terus ya. Enak temen. Monine kowe deleng. Oh, Garing sini. kira-kira apa? Ya paling 10 11. Tawarin sampai 10. Berarti yang ngundang 5 pemain. Ya ora munyang. Ya yang 5 jangan kurang. Ya ora kadon. Saiki bahasa saiki 300 kontangan teng
seton kuat, Bro. Seton. Kuat. Seton kuat bunga patelakan. Ah, telung aku selong kan. Kae Iki kuwi nggo pirang-pirang pena. wong ton apa haen kan. Tosane ora kemprayak, nggo dodol kangkung iki kepenak, dodol wong kangkung, bareng wong tangguh. Tandur kena. Buah-buahan ana dan buah ya. Wong kenyong kuwi ya arek esuk ngunduk kangkung 100 senting ning gupi 50. Nang dalan benceng. Apa? 2.000 ora pisan arep bakul yo nggo arek iki nggo ngarit iki balik nggo ngarit om setosa setot temen dimu iki sangone cengkrong lho kae cengkrong iki sore sampean cengkrong oh suket pirang-pirang kuwi dulu suket wae kesampean niki gawane para anak kasih sing ana metuningen apa metuningan nang ngetar kae njukut motor sih Kak. Wah. Kae nggo motor sih nggo pitik dalan ini. ngilang motor kayak ngasih gua ngasih dari mana wis Bukan kemarin Ora nandur kae. Emonan apa? kayak gini ya bos sampean wong iki nang 10 nawar Ora, lagi dalam film. Film. kayu bang mau ngembang pak nabeti ulang bang kangkung hari ngembang kan anu apa ya itu lho bayu sore enak kangkung sampai kok balik di mana kunju ana ngetol Kare iki pirang-pirang dian apa rantasi. kan sawah kena jalan tol dari Paro ngarep kena jalan tol berarti kena rong kotak apa Pak ana keteng tuku yen dikeki kertong kuwi kupale. yo ora dibagi anake sih anak-anak kabeh wong siji kayu Boleh semiliar 300. Bawa sebuah cukup. rong kotak bungkus Tengah bawa telur. ini sih wis wong wis ngadeg jalan tol tapi ora metu-metu ora Beliau karena selamatkan marinya ora apa. Wis kliwat ora taune Gus. Kliwat. Bunyung benyung iki. Yo keliwat. wis apa kuwi gurungan kowe Belendung. Pedurungan. Kuwi pedurungan iki kebumene. Yen ora loro omong. Dasane arane kok. Kapan sing lore kuwi pedurungan maneh ana. emak lho Beci lho kok. Kebumen ya apa kebumen kuwi. Nah, sekarang wetane. Lah. Aku ora bingung. Ora. Pedurungan beji ngono. lah sampeyan ngomong ora popo ngono Ya ora ra. Oke, wong ini begitu ngomongin po. Oh, kanguna kok. Sikit kopi ci. Plastik wae. Kopi apa susu? Iki kuku kiai ini ta ayo men ora. Kan jaluk kiai ini. Kowe karoan wis. Kowe. Nyong karo kon beci, kopi ireng Ci. Acak Ci. Kowe kon karo kowe kae. Iso apa aku dhewe iso. Ora dikocak Ci. Ora kocak. Kocak iki cocok kon kene mendem. Rasane mana tuh? Asli bang ngopi aja. Aja rasane entak. Al wong nyong nyongkol nggo 1 menit tas kape unggune sepuh. Iya. Pati ngomong. Di rumah. Gila. Ora ada warung. Asal anu ki ya. Dadi waktu Wis. kuwi nyiapna. Ayam ini. Mangkat malah. Nyiapake Om. Ya. Ngene kentong-kentong emang. Memang, yo ora kesel wong
Orang menggitikan sang itu membuat Kok nang warung lang. Ora oli ya, ora oli maring warung. Emangnya kon nyonggol wong cak. awet meretan apa bener Iya. awet sampe meret lu kayak ngomong aku kape kok marah nang paten gue setengah kandi brongkote Kon wong sahur ka pura-pura sangu sego. Wong sego listening. paling ora peres mungkin dia mau caur sing omah-omah karo kebumen demu saya Kursus ora ngerti asal urip kursus. Wis urip ngalosoke nyawa umbu kursus. Kasih wane nyong. nyawa umbu Dua anak-anake wis padha ki menduwe putu, wis duwe putu. ngurupake oh anak kenyong rekene Sampai asem. Lah kayak ngutungi kayak wah. Asem gak lu ngutungi langsung ya ban. Anak dewek. Kampusan kowe kiye kitane kurang kene Apa ora bisa wae numpak ya tosa. Nah bisa kayak mah wong wis nyopir semen oh aplusan. iya wah wis kesel nyong Tapi kan gue asman gue kaget. Gue kaget. Motis bisa katakon ya, Bu. Wong wis ngerti katakon, iki denge, abi gak apa-apa sene ngono. Ngerjeni tok, Bu. Gua aring akin apa starter jalan jeblok lampumu. Akinan khusus. Mending motor lanang kudu loro enteng. Iku pinter alutmu. Iya to sa. Iya, nyebut sekele aku ora jalan-jalan. Lah Mika Wer diceklek asline wonge goblok-goblok syukur cukup kan aku sing anyar dia ora ngeslah lo kan wong nang loro sampean karo anake nyela. Wong goblok kuwi menembean. gelem ngomong tenyelan nyong Ah sini ngomong anake ngono. tenyelan ning kowe senenge disela Oh, iya lah. Maksudnya waktu gue sing somul ngramangnya pas sampean pas sing nyela. Waktu gue tuh sebenarnya nyela gue. kowe nyoto nyela nyata digawe cetok Kocak kamu di sini mana? Kocak. pucur nyela Aku bu. ya iya langsung kan temen Bukan bukan waktu Wis cepat weh, sangko urusan nang omah. Nyoto ora balik-balik apa. gua nanti ora jalan ngono gelek bisu. ya diganti Ning ngandel lagi startere. Wis garing-garit ono ka debat tukaran dhisik. Pendewari. ora gelem kesel-kesel sungkan Ki lagi digolek saji gebur kali. Iya, apa ya? Papane? Lek ora ki lek saji nganggo. Oh, jujur kali. aku kowe dituturi kira Ngono kae Jujur. Nyong biasa nyetir kompet kalau trek ke Oh, wis dari komet. Iya, kan biasa. gue nyong ngomongi maghrib mangka Yo wene Om, wene sukakean. Julek. Berarti kon merip, berarti baru merip kowe anu nelpon. orang pinter Mereng. asli ini gue tos aku pengen ya Enak. Pun kayo ngamiring mena ko pandang ngono, miring mana ko pandang ngonongnya ora. Becak ngono. Ya biasa. pokoknya lagi tembeke om ya Praktek nyasak praktek ngono ya aja miring. Jajan Om, kene hari. iya nih nyangkut Bikinan ana sing maju. iya orang ngerti sih Iki beda-beda. ini kan dengar Petok sing mandi. nyanuk tuh ndelenge cetok om rodo nya ndelenge Oh iya kowe gundane gua apa kowe ya, Om? rodo Duh, kaya kawat temen anak pentole kowe. Kowe wis ya Iya. rodo kalian cari ki ya om Om, bukan kapan Om. ngepres ki ya iki berarti kuwi pas mana jeblok Aduh, Rodo kuwe. wis siap. Sampean batas siap. Siap. Kadingana wis dirakit kowe. Oh, si tukune sing ana. Kadingana ngrakit. Aku ora nyawang ke sungune kebo ki nggo tabrakan. Dungi-dungi Cek kowe tong tembe tuku kaya mobil om. kan Ono ngononge persis kaya baju mobil kae terus ngene dulu. Iya, Mak. Tuanya betul second. Mau iste aning nabrak tos akeh hati-hati sikile palang aku wis sungune loro. Ora los-losan. keprosok mobil bukan kading arep, mobil ora kok sik ngene nang nambah sikil. Nyamplok iku. Padahal ini motor sing nabrak ancur men ya. Langsung kayak dipendung. Kowe anak-anak jenggol-jenggol sih. Gajah kae. Bima. Pendungane Bima kowe. Hari gigi ana sing gigine mundur ana sing maju. Ya mundur sing gigi loro. Duh, angel maning ki ya. Tosane modele. Gigi siji ngarep. Padahal sing ora biasa nganggo tosa ki ya sing mundur maju ya. Ya kaya motor kae, motor RX ngono. RX King, cuti kantok. Gigi
gede ya. Penambah mundur apa ngarep? Bang kaya turu tinggal. Mundur. Wis kana sinyal ya. Ki laki iya kan dekat karo anane. Lagi sowan. Malah lagi merendominasi. Lagi wanti kenyami gue sih maju lora prakat. Lagi dikirim kopi. Ki sawo mari ngendi si foto. Nyandong kene. Ora kayak iki. HP ini bilang nyemplung. Iya, HP nah. Karo trek kowe penak trek iki. Kali ora Oh sing gawa ki ya. iya trek saji. Pas berarti gur merip kowe Wong nelpon. kowe iki ye. Nyong nyesel angkre wangi anu kene. Apa sih? Mijat-mijat nang kene. Itu mesti apes. Kayak gue ya wis. Sama wae Biasa apa mikir supir kombi ada dong. ojo rakakan wong wedok asih om. Bener, bukan pas ngomong kayak gue neng ini ana sing ngrokna ya. Di ngono balik ke macam ngono. Bismillah nirose. Capaan sing ora pernah Sering ngono terus kowe. Ya sing apik-apik bae. patah ngono kowe ojo wedok asih Sering Ah. sering gesitu Semai. sering gua. Dene ngomong iki Apik-apik. Bener, Bu. wadone telu ojo semai. Bukan kesampean ya. Masih kena mah. Kemahan. Roli bae, roli bae. Sopan ada doa. Nang iring kulun pisan. Ngarep sekolahan wis diloro. 11. Jenggo biru ngono kae iki kuping apa ya telompak. Ora kita tingapa itu. Coba mana. Dan ini bisa kan. Iya. Aku kerja kan. Sekarang main pun nyaro mutur. Ayo di kolong kok turun kurang Regane ya turun. Ketinggalan saya. Ngenteni apa anu ki ketinggalan mana? Kurang apa masalah ini kok kayak tentara kan. Ya, tentara tapi kemudian itu kemarin orang ngiri coba abang Ngurangane wajar ngono iki tak ngake ora wajar ya turun akeh bae. udah sing coba limo kae sing 11 lagi kok Asuk-asuk lah ka info. Ora anggo kae dhewe. Ayam bilang ngerawa sih. Ngeli black. Kau ngeli. cuma kalau mau itu enggak takut kena orang Nani ka aring nyonggolan jo kesemen nani. Bantuk kok. Orang biasanya tapi pada pensiun dia, caur prakat wis pada pensiun dia, ada memuji. Dia jam dia, si pada suntup. Kayak Idin, Idin, kesulitan simpangannya biasanya wis caur prakat tapi orang tampil maning sih. Masih kurang berarti. Sih kayak panenan dia sih kurang. Orang mancing sampan sih. Sampan orang dikalap ya akhirnya kurang loh. Salah cewek orang mancing sampan. orang paling bukan dan mau nanti pilih kurang Kowe neterak tapi asik sing kayak di kayaan kan Iya, itu yang Malah nyong sing udu wilayahnya malah prakat sampan. Ini kono mana sampan dong kaya nih. orang korongan larang anak apa sewu ngujukin anak mangan anak kecil ya lebih sih Anak rokok. Ya sewa anu brand duru wong penak ya, wong angin. Kae takon kae miki sing ngompa be. Takon ndak kowe miki sing ngompa. Kon ngompa tok kowe Ora gelem. metu-metu.
Tur ngompor aku Kamu bayi Jin kan Jin. Ngapa kan kamu tuh? Iki tunggu ngene ngono Om. Rak raine. Om, sampean ngomong baper tenang karo kae. Najis Om. Ya Najis. bener. Najis kok lelar-lere. Oh, pada watake kayak gue gelar-gelar. Ya, sampean paham ora Om? Nambal ban motor. Iya. Loro. Iya. Angger sing ngutake waras ta ngono ya, timbang tambal ban Malah 1000. 30.000 loro. Iya malah 1000 nih. Siji. Open. Bang siji malah 1000. Iya malah 1000. 30. Nah, Lah nyetang gandami. Sampean goblok temen sih, kowe ban anyar piro? 35. 35. Ganti ban anyar. Kok ditambuhan. Awet. Riune sing 12.000. Sampean lu ngau pikiran teke ngono ae nyong. Pati-pati tahun Bali ya. Nah Yudi 10.000 kan. Nah Yudi 10.000. Ya. Nampal ban siji. Ban ki ngarep sumpama ya, ban motor kae. Siji 15.000. Bocor loro ditambal kabeh loro. 30. 30. Itu kok Syukur tuku sing anyar. ban anyar ya, bener. Iya bisa ban anyar wong 30 kacak 5.000. Ya iya. Iya. Tak ngomong kaya kowe, sampean kok pikiran mau sing genah. Nangka manis sih ngono saya kan nangka. Oh, lah kata ban maning. Nek syukur sing anyar ah. Iya wong 35 karo 30. Anyar li ora nembel. Lah iya. Ora suwe nggari masang tok. Lah ngger wong sing waras sing kudune mikir kaya kowe ra. Iya iyalah. Ngenteni wong kakak. Ki 30 karo gitu kuwi kok iki. Iki ndak kaya kowe Om. Angger 10.000 ta ran